senajan cilik ning pusaka aja tok ino. Lah apa jenenge apa iki, Mbah? Kris. Kris apa? Kris kebakaran. Uduan apa? Udu apa jenenge kae? Senggol modot to? Hah? Udu. Iki ora disenggol wae tetep ngono kuwi wis. Belane Wis permanen diajeng. Napa inggih Kang Mas? Ayo. Kula. Ya wis nek krungu. Gol-goli ya ya. Ya wis ya. Aku tak meneng wis atok. Atok pepet loro ya karemu. Sing penting malam ini aku bahagia. Bahagia mergane apa? Kenapa? Loro ya, Mas. Nang omah siji angele ra elok-elok. Loro dede. Dede, Mas. Dedenget. Apa iki? Gede-gede banget. Oh, dedenget. Apa? Ora apa-apa. Yo. Tan kendatan sah Iki nacer Raja iki nacer jaro kaya sesek rumah satu.